motor mandek mesti we. Nek biyen kan gak mandek motor, milih aja sing enak diparani ngono. Nek biyen saiki gak. Wah, sing bondale nyok. Ala wong ngono iku yo kena uyune jin nang ana. Ya panganae wong barang ngono. Jane nek wong pesem itu ya. Ya, Bisa ya mbok. nah, lho bisuke sampean tambah soro, disiksa. Soale awake dibatur nang jin dikon golekne duwe. Iya nek ono bang di Kentenan. Ayo. Dadi besok iku soale nek pangeran sing ngene rezeki iku kan didung lah. Iya. Sepi siji sepi kabeh rame siji rame kabeh. Cek padha krasa Lah, ngono sih ya. Iya. Jenenge keadilan. Sampeyan ndelok nek ngarep lagi aku nek ngomong goro cangkemku tabukin kok ono kono. Ya temen. Bener kajian ini. Tahu ngomong ambek aku nih. Nang wali 5 rezeki. Muake nang wali 5 saiki ya. Wong tuane dhewe awake lho biar metu terus sapa. Ya penting wong tuwa. Masih mati apa wong tuwa didhisikno. Wali dudu angan-angan. Oh njaluk nang wong tuwa, pemane wong tuwa wis urip, mesti bayang subuh salaman ping 3 salam didongakno. Mandi ku wong tuwa iku. Iya. Wong ora apa sikile wong tuwa iku swarga rene ngono. Nek ngerti pengajian, nek gak ngerti ya Embuh. Lah, wis meletok. Lha temenan kan. Asli iku nyata jawane ku. Lah iya. Anak kowe tak urui. Saiki anakmu ya. Lah. Mari baju kowe jalan. Tak ceritani. Kon nyelupake kan mak bapak karo mak ora. Nyelup mulai saya SMP saiki nyelupake karo mak e. Yo. Ya gak apa-apa wae nyene yo apik wong presiden yo gak diceluk ayah, gak diceluk papa. Yo papa. Presiden. Ayo. Ibu pantes. Anakku lho kabeh-kabeh. Kalau ayahmu duduk wong presiden gak diceluk ayah ya diceluk bapak. Wong petinggi diceluk bapak ya. Bapak petinggi. Ayo. Bapak Bupati. Lah iya, gak ono ayah. Wong saiki wong guru matun. Ah, iya. Tak takoni, nanti ibu mulai. Ibu sapa? Oh, mama. Masya Allah, ngono jelek mama. Aku ngene. Ora dipernahno. Lah iya. Aku takon bener-bener penyandi ibu, ngono ibu sing kasih api ya. Dan tak ono ibu ya. Apa? Mama. Aduh, karo mama guru matun. Aku ngene. Zaman opo iki rek? Mama itu kan Cina, nek mami ya Londo. Londo. Lah wong Jawa ya wis Ya wis- sibuk sapi. Iya, mak itu. Mak. Iku